Gladi mana wonten mriki. Wah, nggih. Tapi saking Solo niki wau. Nggih, kuliah nggih Pak teng Solo nggih, Pak. Nggih, pokoke ampun pacaran riyen oleh nggih kula. Nggih, alhamdulillah nek dereng enten iki pacare. Nggih, ampun, bencang mawon langsung. Lah teng apa kok mboten bareng? Nggih, ampun niku saged napa menghambat anggonmu sinau. Lah jenengan? Lho. Kula nggih dereng gadah pacar niku. Kira-kira Buatan gojek. Nembang. J. Nembang. Napa niki? Mau wonten pemundutan saking Kang Mas kula. Sinten? Mas Wisnu. Oh nggih Mas Wisnu king Jawa Timur king Solo mriko. Jawa Timur apa Solo? Mas asline Jawa Timur saniki mangkene teng Solo. Ambek sing jelas, make salah paham. Nggih, niki nggih matur suwun ditenggani para pepunden, para guru-guru kula, Pak D, Mbah Yasibin kok Pak D, Mbah Yasibin, Mbah Tomo nawi nenggoni. Matur suwun pokoke pangapunten putune lek mayang tesih ngawur ngeten niki pangapunten pokoke nggih. Nembang Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara sih. Kecewa. Aku kecewa aku. Lah piye Gubuk Asmara sih apa pedangune? Aku jane ora pengen nyanyi kuwi ya. Lah apa? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Dikon Gubuk Asmara kecewa. Ya wis ninggal katresnan sih. Kok pedangune Gubuk Asmara keri iki gong. Medley. Dibawani apa ora iki? Dibawani ora? Mboten jeglek nek dibawani. Oh. Doi, aku tak pengen roh lehmu degar-degar piye lehmu jaran iki piye. Iki digarap jaranan ae ya. Apa sakit ta? Terus, lho nyepelekne pengrawit napa niki namine? Makuta Rama. Makuta Rama. Apa-apae digarap nek sing garap Makuta Rama iki tetep iso. Oke. Coba kita lihat. Ninggal kata senang langsung trondong. Wah, garap jaranan. Yo, Guys, mana, Ding? garap jaranan kok sing kedua jandut. Wah. Monggo, ayo Peng. Tok. Waroko.
Sampai
Ampun ngatur nggih. Nggih, matur suwun Mbak Nimas. Wah, jan elok tenan lain joget. Oh, dasare sinden. Yo pinter joget, yo pinter nembang, pinter kabehane. Pokoknya terus belajar. Aja